Assalamualaikum. Tambah cerita kecil-kecil ngoten. Sama mengke mawon Pak. Karo kali ajeng donga menten mengke. Assalamualaikum. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana wa habibana Muhammadin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Dumateng panjenenganipun Bapak Seni Santoso selaku Sahibul Hajat ingkang kula hormati, saha dumateng Bapak Ibu sedaya jemaah saha tamu undangan, wabil khusus dumateng panjenenganipun Romo Kiai Haji Ainuddin ingkang tansah kawula taati saha kawula taatimi satwa-satwa manipun. Kaping sepindah, monggo kita panjataken puji syukur kehadirat Allah biqaulina alhamdulillahirabbil alamin. Bilih punapa ing dalu punika kula lan panjenengan sami saged angrawuhipun undanganipun Bapak Seni Santoso kanthi boten-boten alangan setunggal punapa. Amin ya rabbal alamin. Ugi badan kesukaan salawat salam tansah berjauh dan nasodalu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabiullah agung ingkang kula lan panjenengan sami ajeng-ajeng sanget syafaatipun kanjeng wonten ing alam yaumil kiamah. Amin ya rabbal alamin. Dumateng sedaya jemaah saha undangan ingkang kula hormati, ing dalu punika kula lan panjenengan sami dipun aturi rawuh wonten dalem mriki kanthi tujuan inggih punika acara tasyakuran umroh ingkang gadhah hajat inggih punika Bapak Seni Santoso dalah Ibu Istiatun. Mugi-mugi kanthi tasyakuran ing dalu punika niki ibadah umrohipun Bapak Seni Santoso ugi Ibu Istiatun saged dados ibadah umroh ingkang mabrur. Amin ya rabbal alamin. Salajengipun kelapa ing dalu punika acara ingkang kaping 9 inggih punika pembukaan acara nomor kalih pemaosan ayat-ayat suci Al-Qur'an, ingkang nomor 3 sambutan, ingkang nomor sekawan maidotul hasanah, ingkang nomor gangsal skores dilajengaken acara ingkang terakhir inggih punika doa penutup. Kita acara ingkang kaping 9, monggo acara ing dalu punika kita buka kanthi waosan umul kitab. Mugi-mugi acara ing dalu punika estu saged angsal ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Allah hadina bi amali sholihah al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dungkap acara salajengipun inggih punika pemaosan ayat-ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe dipun maosaken dening panjenenganipun Al Ustaz Sobari. Dumateng panjenenganipun wekdal saha tempat kawula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayat-ayat suci Al-Quran wahyu kalam ilahi. Mugi-mugi kanthi maosan ayat-ayat suci Al-Quran menika estu beto barokah dumateng ingkang maos lan mudadaripun dumateng ingkang midhangetaken. Amin ya rabbal alamin. Dungkap acara salajengipun inggih punika sambutan saking Sahibul Bait dumateng panjenenganipun Bapak Seni Wekdal Saha Kepat kawula aturaken. Saderengipun nggih dateng Pak Mbah Haji ingkang kula hormati, dateng bapak-bapak Ibu sedaya ingkang kula hormati. Saderengipun monggo sami anjataken raos puji lan syukur dhateng Gusti Ingkang Maha Agung. Dene napa lan kula lan panjenengan sami saged silaturahmi wonten dalem mriki kanthi wilujeng wonten halangan setunggal menapa. Boten kesupen selawat ugi salam dhateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang tansah kita ajeng-ajeng sapa atipun wonten donya ngantos dumugi akhirat dunya. Kula nggih badhe matur sekedhik, kula nyuwun pangapunten, mbok bilih kula lan sang anak kula Atun saged mboten nanggi tunggal-tunggal nyalami tunggal-tunggal
kula nyuwun pangapunten saageng-agengipun. Mbok bilih wonten klepatan kula anggen kula maringi tempat utawi kasugatan ingkang boten nuju krana dhateng manah. Kula nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Namung semanten ingkang kula mbok bilih wonten klepatan kula nyuwun ngapura. Assalamualaikum. Tambah cerita kecil-kecil ngoten. Nomor mengke mawon Pak. Barangkali ajeng donga mengke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sohibul Bait inggih punika Bapak Seni Santoso ingkang sampun badhe sampun memberikan sambutan. Hadirin rahimakumullah, program acara salajengipun inggih punika Mailatul Hasanah ingkang badhe dipunaturaken dening panjenenganipun Romo Kyai Haji Ainuddin dumateng